minuman bareng saiki. Pun pokoke napa-napa kowe tung. Jan saiki giat Mas, Pak Sleno wis rono rene mbiyen iki gur. Kae sukoke kae. Saiki teman ngabehi kok, Mbak. Gen benten kalian sanese, nggih. Tong. Le nampani snack engko le. Monggo diaturke sik. Jalaran
Ning ngaturke ngati-ati ya Ken. Iya, Mas. Iki ketunggon Pak Guru. Sapa, Mas? Ki Parno Guntur Angkasa. Ayo. Yo. Guntur angkasa ya, Pak? Bledek. Dek. Yo, enggah. Kuwi lujeng lenggah, Bos. Tenang. MC kok awet ireng lah. Ya witikne wong ireng ki wantek. Kok ki ya aja bedak-bedake wong bojomu dhewe ya ireng. Oh iya. Ya. Mas, aku suwan reni kaya mulih ning kandang. Kok iso? Ki barate aku ki jaman aku geh nom ki ya ling gawa Mas Priyadi. Ya. Kampung Sari daerah mriki Jitu, ya. nggih. Karo TJ kuwi saurunge TJ tesih Donta Puspita nggih nggih Pak nggih. Oh iya, biyen Kuwi Denta jaman- Puspita. Jaman anyar-anyaran iki aku ning ndi mesti Ning reh nek kowe ngunduri tuwa. Ya. Regenerasi. Iya. Ya. Aku ki menolak tua lho. Nah, iya. Wis aku ki ya aku tak melu lek Parno kuwi sing tua-tua ngono ya lek awake. Bintang tamu lho, Bos. Dinten Datang. iki. Bintang tamu bayari dijuk sik ya. Urung bayaran iki kok lho, Bos. Derek iki wis. Ya. Uwi omah. Uwi omah. Eloe. Uwi omah. Lilan nono pamit mulih Nesti kula yen dadi jodone Antuk sulit wong kang bisa nglateni slirane Pancen abot jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula saderma nglampahi mong samene atur muji ngari ora ngarsa Nyuwun pangapunten Mbak Niken, kunjuk wonten ngarsanipun keluarga besan saking Karanganyar, Nggih. kasun kagem miwiti foto keluarga, ngeten, karigenaken dening kadang-kadang juru dokumentasi. Jodoh ki ya Mas. Ya. Bawa panas tok dawa adem. Bener, mulai Nyaos yuni ngogi Nggih. Mas Gilang pilih ingkang ngasta HP saged klik YouTube Dinasti Record. Nggih. Awit siang menika pun kagiaraken lumantar kanal YouTube. nggih, kula pun tratapan ingkang ngasta HP kasuwun ngedol kula ngeten. Akra ya iya. Ya, aku wis tratapan iku ya. Eman
janjika yen to nganti digawe kuciwa hatenku lah boten lilo yen to nganti wong ati siya Mas, dawuh Mbak Niken aku ki ning pasar ki duwe kanca omahe kene. sapa Nek ning pasar ngleling dumak-dumuki. Sapa? Saiki kira-kira wani ora ngono aku. kok sik sapa Selamat. to kan Wani bebeda aku ora saiki. Ayo, nek ning pasar ki ngleling kok. Ya. Bareng ning kene aja digarapi lho kan lho. sik to yen ning pasar ki demok ki tegese demok piye Ora ya kudu mak. Mesti nomblak-nambleki ngono gek tekono. Aku kei jatah iki kene. Nggon aku pira? Ngono kuwi cenane. Ora usah ndumuk-ndumuk aku bareng kene ya. Aja digarapi ya. kan. iya wis kabeh ki panggo papan Sampun ya, matur nuwun Mas. lenggah sowan Adhika Sindu Kencana Dewi Elida Suryandari Hey hop salala hop salala hop salala Soal Mas Gile. Ku jare yen ro kowe iki pekewuh ya, Mbak. Lah ngapa? Ndelok dadak ndingkluk ngono lho kok ya. Ya ora le masalah ora sia-sia ngono jane ngapa to? Ora sia-sia kok ya temene. Sing penting lah ayu. Lah. Karo bojomu lho ayu aku. Ah Pe didu apa piye? iya. Jak gelut ae. Bener nek ro bojoku ki pancen ayu Lah nek kowe. lah mula bojomu ning kono Tur, kowe ning mohon kene, maaf. Mas. Di mata seorang suami di depan permata yang indah itu tidak lain hanya istri yang tercinta. Tidak ada yang Jare lain. sapa? Bojomu ning kono kowe ning kene ya mbok tinggal lunga wae. Bojomu lek ning omah lho ngedep-ngedepi tangga tok. Sapa omong? Kae. Logang. Nggih ngatur kelangan suka. Sampun Mas. Laju kewala sampun keparing medal pasugatan angka kalih. Nggih. Tamu Karanganyar utawi pisan katuraken foto nyuwun larasipun pelok padhetipun nenem palaran kewala dumawah panjenengan ing keparing ngaturaken langan suka. Kang nedeng temanten anyar Kang Cinandra lerat kewo Hapsari Taman Aspara taneng ngeting rena wangi dumawah langen suka lumantaripun
para kanca Sekar Langit Nggih, Mas. katuraken menapa cahayu Kangen kemawon. kangenipun Mas Mantos katur sumangga Sekar Langit. Pitung sasi lawase gonku Gonku ngenteni wong sliraku wong bagus kangen dadi Ngaturaken panuwun kunjuk wonten ngarsanipun Mbak Atika bin Mbak Eli